yo le. Bangkake, Mbok. Jojo. Aku wis lesu, Mbok. Kepo Mas. Piye, Mbok? Sing arepke kandha karo Simbok yen kowe iki lesu. Iki Simbok iki mau wis masak kanggo kowe. Kowe wis masak, Mbok? Iki mangan apa, Mbok? Mangan kok sego tok. Ora ana daging ngono, Mbok. Daginge kanggo korban dhewe wingi ya wis entek to le. Wong ta desa iki mangan apa wae ora usah dadake sambal. Sing penting iki ana sik kok pangan ngono lho le. Alon-alon wae. Kebo martu alon-alon wae iki nek mangan alon-alon wae to, Jo. Yo. Sawise aku mangan sego, Mbok. Nek ana tuwian daging. Daging apa, Mbok iki, Simbok Mbok? iki ra duwe daging apa-apa kok le. Iso. Simbok iki kelingan. Mau Simbok sakwise arep masak iris-iris lombok. Dadake drijine Simbok iki kiris sithik. Lha ya drijine Simbok to. Kan kaya ngono daginge menungso enak, Lah? Mbok. Kepo, Mbok. kowe aja ngandhaki sing kaya ngono. Senajan toh kawujudanmu tenggak mengisor kawujudan menungso, tenggak mendhuwur kawujatan kebo. Nanging sejatine kowe iki menungso ya, Le. Mbok, yen kaya ngono, daginge manungsa kuwi enak. Mula saka kuwi, Mbok, aku njaluk mangan daginge manungsa Aja ya. ya, Le, aja ya, Le, kebo masumu. Kowe tak kandhani ya, Le. Mesake to kowe marang Simbok. Simbok ki wis randha ora duweni bojo, duwe anak kaya kowe kok arep mangan daginge menungso. Kowe ora entuk ya, Le. Wis Mengko kowe aguh kepengin- ta ora? Mengko yen kowe kepengin mangan daging, mengko tak tukokno daging sapi ning pasar kene ya, Le. Wah, mangan aku. Aja ya, Le, aja ya, Aku Le. njaluk daginge manungsa. Daging menungso. Iya. Ora ya, Le. Kowe ora iso ngawujuti, Mbok. Yen ngono kowe tak tabak karo manungsa. Jane makan teman nang ora diminta. Jane arep ketemu ning kene. Nanging kok ora teko. Jenenge wong lanang ya. Omongane ora kena di. Kampane ku ning ndi ae to, Kang? Kok suwi temen to, Kang? Aku goleki kowe kok malah takon. Lho aku lho golek sampean, Kang. Dadi padha golek-golekan. Iya. Mang, Ning isor apa Bodong Jati tak waliki kok ana sampean kok, Kang. arep mangsamu ngker apa piye?
Godhong jati ku. Oh, sembrono. Kowe iki lho tak goleki. Janjimu iku mau jam piro? Ning ndi oleh janjian? Apa ora kuwale to, Kang? Wale, Jane aku sing takok ngono karo sampean lho. iki mau lho piye? Janjine iku mau ning ndi? Ora ngono, Kang. Sik wale. Jane aku sing takon karo sampean, Kang. Kowe takon ngono. Janjine jam piro? Apa sampean karo wong wedok liya? Nek perkara katut karo bocah wedok kuwi wis dadi jamak lumrahe. Mergo aku wong lanang jare. Ngono to, Kang. Ya wis yang ngono aku arep golek wong lanang kene ae nek ngono. Kowe arep golek apa? Wong lanang kene. Lah aku terus piye? Jane sampean karo wong wedok liya. Ora kuwi mau gegojekan. Kowe ngerti watakku. Aku ora tau ngapusi karo kowe Santi. Mergo ning kene aku bisa tinemu. Bisa sabet jagong janjian ning nadyan aku iki mangkelake atimu nanging aja nganti kowe iki duweni watak ngamukan kuwi aja nganti ya. Ya lumrah to Kakang jenenge ae wong wedok. Nek wong wadon Ya gak apa-apa nek ngamukan. ya ora apa-apa Santi. Lumrahing wong padha senenge lan duweni kepinginan urip bebarengan. Kene mumpung ana kalodhangan, ayo padha seneng-seneng lan lelomban ana ing samudraning asmara. Mergo kene sepi, ora ana sapa-sapa jan. Lho wong akeh lho, Kang. Wong akeh. Wong akeh iki cacahe mung loro. Kuwi mung lanang karo wadon lah dadi kowe. Lah nek telu, Lalu ya ana banci barang. Ini cedak. Seneng apa ora? rumangsa seneng banget lho, Kakang. Tenan ora ngapusi. Wong wadon kuwi senengane lamis lambene. Yo mung ora yo mung ijo. Aja duwe watak sing kaya ngono lho, San. Ya. Ora, Kang. Aku gemi ning panjalukmu wis sing sabar mergo aku yang durung duwe gawean ora arep mau kuwi aku durung bisa nukokake ndang karo ning aku bisa nyicil ya Nyicil apa, Kang? kowe iki sedeng apa ora Ya ora pas to, Kakang. wis tak ukur ora pas yo
apa wis kemarin sak jroning atimu. Sak sing bisa seneng-seneng nadyan kemampuan ana sak tengahing alas kene. Aku merasa seneng banget loh kakak. Nanging hawane ora kaya padatan saben dinane. Oh. Perasaan karo sak jroning atiku. Aku kuwatirake lawan Apa ta iku kakak? aku dhewe kuwi ora ngerti. Sirahe kuwi kawujudan kewan kaya dene kebo. Lah sing ngisor kok kawujudan manungsa. Sopo kuwi? Aku Kebo Marcuet. Kebo Marcuet. Banjur kowe sapa, Gus? Jenengku kuwi Joko Temon. Joko Temon. Calon bojoku. Calon bojomu. Oh. Kakak. Kowe iki jane arep lapo ning kene? Apa piye? Kowe arep apa? Kowe wani mlebu alas kedhong srengenge. Alas kedhong srengenge kuwi mono doekku. Loh, iki panggonanmu to? Iya. Ya wis aku njaluk pangapura aku tak Ora berani. bisa. Ayo bali. Ora bisa. Kowe wis wani mlebu alas kedhong srengenge. Kowe bakal dadi tadah karo Ojo kaya mangkat. ngono Kebo Marcuet. Aku ora duweni perkara babar pisan lawan kowe. Wis ora usah dadak kowe ganggu lawan calon bojoku Santi. Aku tak bali menyang omah Ora bisa. Calon bojomu bakal tak pek. Kowe arep jaluk lawan calon bojoku. Iya. Wis sumingkir apa tak singkirake Kebo Marcuet. Oh. Bocah wingi sore wani karo Kebo Marcuet. Tange layak gendong lamun kowe bisa ngalahke Kebo Marcuet. Takon mati. Tak sawang kowe padha mlayu-mlayu. Kembang kempis ambekanmu, drodosan kringetmu. Janjane ana perkara apa? Nggih wonten perkawis. Nyuwun pangapunten sik. Panjenengan menika sinten? Diwanokake. Aku pepatih Asaka Praja Majapahit, Patih Maudara kang dadi aran. Gusti Patih Maudara. Yen aku pengen ngerti sapa sakraneke bocah kaloro. Nggih. Kula paring asma Joko Temon. Joko Temon. Iki calon bojo kula. Kae calon bojomu. Santi nggih. Kok nganti padha mlayu kuwi apa to perkarane? Kula menika dipun oyak-oyak. Pawongan menika nggih nganeh-nganehi. Pawongan nanging kok nganeh-nganehi. Banjur nganeh-nganehi piye? Yangipun kawujudane sirahipun kawujudan kebo. Tenggak mendhuwur kebo. Tingkahipun mengisor menika kawujudan manungsa librah. Tenggak mendhuwur kebo, tenggak mengisor ora beda kaya dene manungsa. Nggih. Jenenge sapa? Kebo Marcuet. Artuet. Apa cek bujongan kowe? Tasih bujung dateng Ya wis, kula. manggon sisih mburi. Ngatur-ngatur. Aku bakal nadhepi kebo ae. Kae sing kok kandhake. Menika leres Gusti Patih. Awan. Apa kowe kang ngaran Kebo Marcuet? Ora kleru. Pancen aku Kebo Marcuet. Kok nganti ngoyak-ngoyak dening bocah saneman loro kae. Arep kok gawe apa? Bocah loro sing lanang bakal tak tadah kala mangsa.
ning sing wedok awe tak pas bojo. Ngene kok Kebo Marjoet. Iya. Aja tadah kala mangsa kan kanoman kae. Lah kok bisa ora tak jaga kala mangsa? Sadurunge diwanokake. Aku patih mau doro saka Praja Majapahit. Patih mau doro. Yen to pancen kowe kepengin tadah kala mangsa manungsa. Aku Yo. bakal nganakake sayembara. Saya Marjoet. Yo. Ing Kabupaten Granti kae akeh manungsa kang awake lemu-lemu. Yen pancen kowe kepengin mangsa, lumapao ana ing Kabupaten Granti. Tak kira yen to pancen kowe bisa ngalahake Bupati Granti Bandar Subali. Cilik gedene iki bisa ngrangket nyuwanake ana Praja Majapahit. Kabupaten Granti tak pasrahke kowe. Ora bisa kuat. Coba teman luwih santai. Matur suwun. Sawetara bali omah. Katen Aku bakal nglapati tumindak Kebo Marjoet. matur suwun Gusti Bupati. Bandarmati, Maring jauh Kanjeng Adipati Bandar apa kowe wis kenal kelawan menungso kang ujud kaya mangkono kuwi? Konembe sepeda menika panggih kalian pawuhan menika Kanjeng Adipati. Monggo. Mangko dhisik paungan. Kenggak mengisor. Ora no bedane kelawan aku. Padha. Ning tenggak medhuwur. Kowe kaya sadingaing kebo. Sejatine pratekamu sapa? Lan saka ngendi dangkamu? Aku Kebo Marjoet, Senopati soe Majapahit. Marjoet Senopati Majapahit. Aku sumedyaku bakal goleki Bandar Subali. Apa kowe wis ngerti Bandar Subali? Durung mangerteni. Aku pribadi bangun sik Marjoet. Sakwise kowe ngerti nek aku Bandar Subali, kaya bungah atimu bae. Yen aku wis petuk Bandar Subali bakal tak longgo getihe. Nek pancen bisa, ayo langkah. Aja bisa.